Pak sabar du salah opora? Kok mok salahnya terus? Aku tahu diceluk. Coba sabar. Tahu. Loh. Piye lek nyeluk? Rara dikitin aku. Kowe kan nyeluk ora. Pak sabar, Pak sabar. Lah ya Pak sabar. Loh. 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 Sampeyan ku sing dalu-dalu. Beh piye to, Ra? Sampeyan ku sing bae piye to, Mas? Diceluk Gawe lho. Delok bila sampe ambekan gedhi lho. motor di. Kan ya Allah. Awakmu kan jenenge sapa? Jenengmu sapa? Rara. Rara, ngono to? Lah awakmu apa tahu diceluk Pak Sabar? Bendina lah balik megawe. Saya Loh, berarti awakmu tas mulai megawe kan bumu ngomong. Loh, Pak Sabar tas mulai ngono. Loh, kan nyambung ku ibuku. Pak sabar ku mau nyeluk aku, kok dipinjek biasa gak ngono ya wis balik jah ngono. awakmu tahu diceluk Pak Sabar? Tahu bendina lah Pak. Piye lek nyeluk? Ra dikit kena Loh, aku. kowe kan diceluk Ra, diceluk Pak Sabar. Loh. Aku bilang. Sampeyan iki lho sing piye? Loh, kok iso aku to? Mau wis jelas-jelas lho. Bila lo tak tekani. Bila awakmu tahu diceluk nopi? Enggak tahu. Lek nyeluk piye berasa awakmu? Bil ngono lah iya. Lah iki aku diceluk Ra. Jirimu diceluk Pak Sabar. Tahu. Tahu piye lek nyeluk? Ra dikit kena aku. Lho, kuwi kan diceluk Ra to, diceluk Pak Sabar. Pak Sabar. Aku iki diceluk Pak sabar. Lho. Oh dikit. Oh. Lho. Awakmu lho tahu diceluk Pak Sabar apa? Aku balik megawe mesti diceluk Yohan. Ra Loh. dikit kena aku. Lho, kowe kan diceluk Ra to, diceluk Pak Sabar, Pak Sabar. Tahu aku pilih kok njikone ngombe. Oh ngene berarti. Pak Sabar juga ngombe ngono. Kan aku diceluk Pak sabar. Lah iya awakmu diceluk Pak Sabar. Diceluk Pak sabar Ra. Dikit aku. Mendino biasa balik megawe. Ya, kowe kan nyeluke awakmu Ra, awakmu kan diceluk Ra. Itu kan aku ngono. Iki awakmu diceluk Pak Sabar. Pak Sabar ngono, tahu? Lah tahu aku. Jenyeluk so. Jenyeluk so. Diceluk Pak sabar. Lah iki lho diceluk lho.